Kayak arane suara wis dadi bu ya. Dadi lanang bisa jawab wadon. Wadon tak gurung tentu bisa jawab lanang ya mbak ya. Kudune laten disit garo nyongko. Pokoknya bayare sawulan 30 dina ayam. Ibu bapak ingkang tansah kula mulyakaken. Wis nomor telu pangapurane ya bu. Tak ngileng rumaning senggal jam 11 ya bu. Ke umumnya pragat pengajian jam pinten bu? Jam pinten? Lah jam si ditarik apa nyiksa nyong? Karena ini sindene beli dua wong lanang apa? Dua anak dua bojo dente ini jam siji beli balik-balik. Aduh, oralah tapi ndian mungkin jam 11 luwi-luwi ya bu ya. Bisa rusak protes yang ora kerasa urunan rika kak. Lah pengajian ini nanggung siapa sih? Imronudin kali ibu ada Yunita, Rika kerasa urunan apa mboten? Njaluke terus-terus kayak tukang parkir. Aduh, guyonan ya Bu ya. Senajana biaya akeh tapi lak asing teka, ya kurang meriah. Tapi kabeh-kabeh saling membantu. Ibu, bapak ingkang tansah kula mulyakaken, sedurungipun maito hasanah, monggo kita hadiah Fatihah. Kleresan iki haul yang ke-12 ibu Mucayah Muhayah diterima yakin binti Sayyad kali Bapak Derajat bin Jaya iki monggo sesareng dongakaken ya disaksine tuang hajat keluargane pun muga-muga ahli kubur niki angsal magfirah saking Gusti khususipun dijamak keluarga ahli kubur wong Kendawa kabeh dadi rika jamun lho sing enak nggo kae rika tetep nggo oli kabeh ya insya Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiyil Mustofa Rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ila jami' alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi khususan almarhumah Ibu Muhayyah binti Sayyad wa ila ruhi Bapak Kandus bin Nursam wa ila ruhi Bapak Derajat bin Syahir wa khususan ila ruhi Bapak Syafi'i bin Agus Ananda Hasan Arifin bin Bapak Kandus Anallah yaghfiru lahum wa yarhamhum wa yu'li darajatihim fil jannah wa yanfa'u nabi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim fid dini wad dunya wal akhirah Al-Fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim Sing terakhir bu, Rika bombong napa mboten anggere nyongke nerangna masalah khitanan sadelat karo tentang masalah haul sangune mati. Kira-kira bombong napa mboten? Bombong. Niku sekedar ucapan sing lambe. Jare monen ngono, jerone segara kena diukur, kena dijajagi, tapi cetheke atine manungsa ora bisa. Tandane Rika bener-bener bombong pangapura kula. Ngorika nyong tak nembang dangdutan, ngorika jawab ngonong. Ping loro bae. Berarti Rika tandane bombong. Angger ora ya berarti ora gampang ya. Ke musik meneng bae maning ya, ke nyong tak nembang. Ke tembangan kiye bu. Ke dipesen lurae, seneng nemen maring tembangan kiye sing judule primen ngonong. Rika pokoknya yang terakhiran nyong ngomong jawab Rika sing kompak. Kayak gue. Sing enak ya bu, aja gerem-gerem kaya pan medeni nyong. Iki palurah lagune tak nyanyi kenari kak kudu nyawer. Sing jaluk lagu nyong, sing nembang nyong, kok sing disawer sindene. Ya nyong iri ya bu ya. Wis pokoknya kiyaine kok ketemu neng buri Allahumma. Ibu bapak ingkang tansah kula mulyakaken. Sedaya kaluputan kekurangan kekhilafan ingkang mangke kula badhe sampeaken dumateng panjenengan. Kira-kira di kapangapura kula napa mboten? Yes. Allah pun masih dapat mengampuni dirimu, tapi mengapa dirimu tak dapat memaafkan padaku? Jawab. Halo Rai mesem-mesem, kerasa tembangan ini zaman bujai lagi lurah, bujang ini. Aduh, sholawat ala Nabi Muhammad. Ibu bapak ingkang tansah kula mulyakaken. Tujuanipun Bapak Imronuddin kali Ibu Ada Yunita nganakaken pengajian tasyahuran aja walimahan. Angger walimahan berarti ana berkate. Kitarane pol-polan berarti syukuran hitanan. Ananda
Nggih menika Muhammad Ibran Nur Lintang ora nanalia. Kejabari KKP kumpul badhe dipun suwuni donga. Endah supaya sing dihitan cepet sembuh lan besuk dadi bocah sing so. Sebab untung-untungnya sangat, bejak-becane sangat nalikane wong tua bocah, duwe bocah sing soleh. Dongane bocah soleh saged tembus ning alam barzah. Dongane bocah soleh sing bisa maca Quran bisa ngrontokna dosa-dosane wong tua nalikane wong tua wis ora anak urip ning alam dunya. Jadi wis mati dongakno. Dosane senajan sauntuke segara niku bisa ilang nang dongane bocah sing soleh. Mung kebanyakan pandadekna bocah sing soleh kangelan daripada ndadekaken bocah sing salah dumbar pedadi. Leres napa mboten? Mulane ki ngoli-oli ana telung perkara. Didik bocah endah bocah sing dadi bocah sing so. Sing nomor 1 si napa Pak Ustaz? Monggo pada takon 1 2 3. Ki wong lanang kok takon wis sombong nemen ya. Dan wis pada bisa ya, ya. Sing nomor 1 supaya bocah irika dadi bocah sing soleh. Dadi ya wong tua sing ae uswatun hasanah. Uswatun hasanah sinopo? Contoh ingkang bab Rika anaknya pengen kentang sembayang, Rika sembayang dingin. Walaupun sembayangnya krep-krep sedakep masa bodoh sing ngarep bunjeng ting mbok kemrep sing penting nyong intil makmume mantep. Dadi Allahumma saiki didik bocah aja ngongkon tapi ngajak. Kira-kira ngongkon karo ngajak sejen apa mboten to? Hari ngongkon Ibu Yunita, "Dung, Muhammad Ibran mana sembahyang?" Ibu Yunita ning jagung nyekle HP. Ku arane ngongkon. Tapi anggere ngajak. Bapak Imronuddin wis gagah nemen kaya ke pecinan. "Dung, ayo sembahyang maghrib. Insyaallah akeh geleme daripada orane." Sing nomor 1 ya, Bu. Lang nang sembayange arang-arangan jare Pak Lurah, darane nyong blingar iki sembayang nang arang-arangan. Sembayang kerprika ora bisa ngising, ora bisa ngoyo. Leres napa mboten? Pak Lurah ngomong kaya kowe, "Pak Ustaz, nyong to sembayange arang-arangan, dan nyong blingar iki ya." Nyong nyandak, "Iya Pak Lurah duhur, kok arang-arangan maning asar, arang-arangan maning maghrib." Pak Lurah kemuyu, Ustaz dadi cerdas. Nyong ora cerdas ora dadi ustaz to, krime. Leres napa mboten, Bu? Jadi Rika anaknya pengen kentang sembayang, ya Rika sembayang disit. Sembayang sadina sawenge limang. Apa baik monggo ditung bareng-bareng subuh, duhur. Ngetung besungkan ya Rika. Aduh, duhur, asar, maghrib. Ngetung tak gampang sing angel. Enteng kecape abot sanggane gampang ngomongnya berat ngelakok. Pribasane grobak bodol dipakoni gampang ngobrol ora bisa nglako. Cangkem dukur ambane kur 5 cm sing beli kuat ndlawere wong Kendaga. Wong Kendawa. Leres napa mboten? Subuh, dhuwur ngomong gampang wong ilat telaka balu ngelemes. Nyatane saben dinane waktu dhuwur ya diundur. Jawab Rika wong lanang ora sambukir. Waktu asar esi jalan-jalan pas ar waktu maghrib wis ngantuk matane arif waktu isya boyo kelara gledak ning wayahe ning waktu subuh ora iya ora yang aku amben-amben kayu nangka masih mending kayu jati Bapak Lurah. Amben-amben ngenteni apa ayo pada sembahyang tobat pung-pung durung ma hari kapuk-kapuk-kapuk pas mabure ning awang-awang ayo rakyat pada lekas ngelakonana sholat sembah. Indramayu jati sawit nanjak gunung dalane udan senajan ora duwe-duwe tapi tetep nglakoni salat sembayang aja sampe nyawang gunung katone suwung nyawang segara ombak-ombak kanati sun rasa keduhung lagi urip ora gagian nglakoni salat sembayang susu kapiran ngadang-ngadang tengah ranjang ora konangan Allahumma
Cuman ketipu ya Rika ya. Among jan. Mulane ngaji karo Zat Putri kudu sing teliti. Allahumma ya Robbal. Ke dikendangi anggere bisa, ora bisa meneng bae. Sholatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Bodoh bongkane siapa wong ning kuburan kaya apa langka embo lan langka apa bareng bareng sholatullah kompak nemen ari lagu-lagu sing kaya iki ya Bu. Tapi anggar lagu dermayonan ya dan tambah kompak ya Bu. Apa maning sing judule gentayangan no. Sing ono tak sabar sabari malah greget ning ati. Anak ditinggal lunga emboke genta. Ya kompak maning. Wis meneng lah. Ari dermayonan nyautane gorong ngono-ngono gilane. Sing mau lak sawer-sawer acan ka. Sing nomor loro. Dadi intine didik anak sing nomor siji ngajak ngaimah itu hasanat contoh sing bagus. Rika pengen anake kenteng sembayang, Rika sembayang dhisik nyontoni maring anak-anake. Rika anake pengen kenteng ngaji, ya Rika kudu ngaji dhisik. Lah nyong ora bisa sih Pak Ustaz. Rika jagung jabane maca kuluhu mawon. Tapi aja kuluhumawon aja. Kuluhu sampai prak. Langgur kok anak yang nakoni dini ngajine kuluhu bae. Rika jawabnya gampang. Bisane nyong ngajine kuluhu bae ndung. Nyong ambekane sesek suarane cekak. Dadi kuluhu bae sing kepenak. Aja muni nyong ora bisa. Ku anake melemelen nak. Wong Rika ora bisa ngono. Paham napa mboten? Intine andawro bawa Rika ari saben dina maghrib jagung. Jabane maca kul a'udzu birabbin nas niku Quran Al-Fatihah dibolak-balik. Wah anake selek suwe melu, melu. Rika pengen anake dadi wong sing loman kenteng sedekah. Ya Rika nyontoni ana wong jaluk srok ndung, ya ana wong jaluk wae, ana wong ngamen srok. Banuke kadang wong dadi pemaaf kabeh ya Bu. Ana wong ngamen maaf, ana wong jaluki sumbangan maaf. Aduh, ana wong jaluki pengajian maaf. Ya berarti Rika wong pemaaf kayak gue ya. Aja Rika pengen anake dadi wong sing bener ngomongnya tata. Ya Rika ngomong sing to, sing tata disit. Aja ngomong caca-ruca. Sebab anak sejarah ibu punten ceritane anak mangan kuwi saking gugupe ngendi. Dadi anak upah ning ngiringane cangkem. Wong tuane ngomongnya sembrana. Kuwi cocote anak cangkeme kaya kuwe. Wong anak kan tip kosong pangapurane Bu. Barang pas kaya kue kali gane ana tamu, tamune dijak mangan bareng. Tamune ning ngiringane ana upahe. Anake ngomong, "Pak, kowe cocote anak tuwah." Dadi tamune ngono dini anake ngomong ora sopan temen. Kowe didikane wong tua. Mulane sing ati-ati didik bocah. Tindak tanduke Rika. Niku lagi didelengna bocahe sampean. Mulane bluluk tiba ora adoh sing uwit. Bapane kaya-kaya mesti anake nuruni. Paham ya Bu ya? Jadi pengen
dadi anak sing bagus, sing kenteng ibadah, kenteng sholat, kenteng ngaji, kenteng zakat, kenteng puasa, rika nyontoni maring anak-anake. Sing nomor loro, pengen anake soleh, ngaima itu hasanah, pitutur sing bagus, didik bocah. Sebab apa? Bocah rika besok, pe dimintai pertanggung jawab di dunia akhirat. Lamun rika ora pengen dimintai pertanggung jawaban dunia akhirat, ajang mu bocah, tapi ngingune wedus. Wong ingin wedus bayang ger punten wedus yang ngecak-ngecak bawang kira-kira sing didomongi sing dicatok penjara wedus siapa sing ngangon ya sing ngangon orang mungkin ke wedus si catok ke KB gang penjara mesti sing ngangon dari kan lagi angon bocah dunia akhirat besok dimintai pertanggung jawaban man rojakallahul waladi fa'alaihi bita'limihi siapa nih wong diwai rezeki anak wajib mulang anak Rika srok naning madrasah. Wong yang belajar Quran gemen ora bisa Pak Ustaz. Wong yang gemen lagi belajar Quran, gurune mati. Padahal ora tau mangkat ngaji, alasane gurune mati. Anda aja domongi sih. Tapi anggere ana wong sing 50 tahun menduwur ora bisa maca Quran, Ustaz Budrek bombong, Bu. Bisane Pak Ustaz ngomong 1 2 3. Sebab belajar Quran gemen ke kangelan. Dideja alif jabar a alif jare i alif besa u a e u alif tangguin jabar an alif tangguin ajre in alif tangguin besa un an in un an jabare in ajre un abese an anan in an unan suwe leres napa mboten balam tajid pat kabal lama lipat kala bala kan ngomong bala be mubung-mubung di belum ada metode-metode praktis sing kaya saiki. Saya kiri kapak bu, pan maling jalan tol, pan maling Jakarta, ana jalan tol, Cipali, patang jam anjok, leres napa mboten? Gemien laka, ngaji saya kiri, didik ning kula, 1 tahun bisa maca Quran, ana metode praktis qiraati, taklimiyah, kemudian umi, yan bu'a, cara cepat belajar Al-Qur, ngaji ini dilaraki tok, batako lempeng lurus ngenati, ana maning, si ngaji ini, corona, ya gelis nimbal ngalih, enak iki gemen ngaji suwe nemen wawu alif lam sin tajid pat kawas lam alif pat kala mim domamu wasalamu suwe nemen mulane sampean kabeh dididik anake endah bisa maca Al-Qur sebab apa bu anak bisa maca Quran aseterika besok gondong akena waladun soleh ya pula sanguna mati diantarane ya kuwi duwe anak sing soleh sing gelem dongakaken wong tu mulane dididik sebab wong urip niku bakal mat ke anjuke ning haul kira-kira bu punten samenake sing ora pan mati sapa nduh ngacung nyong pengin ngru wong lah ka mati kabeh lurae hebat men ya besok bakal vokalis putri-putri we ayu-ayu kira-kira ayu napa mboten bu angger ayu berarti kematane normal ya. Ayu-ayu yang besok bakal mat, tukang kendange, tukang sulinge yang besok bakal masyarakat kendawane yang besok bakal Ustaz Budreke yang besok bakal barang nyong muni kabeh. Tapi nyong ora wedi, Bu. Sing arane mati niku ajal ketetapane Gusti. Senajan arika dijaluk wong Kendawa, Gusti wajai panen bawang Gusti tulung nyong aja dipateni dengin gulune seret ambekane sesek tulung nyong anjuk umure sore apa ora Gusti tulung nyong aja dipateni dengin Gusti malaikat jawab ola pita iya rekan jaluk urip dai maning jaluk urip dai sembayange sungkan kira-kira anak beli wong mati kandak-kandak kena lurae 70 tahun maning Ustaz Budrek matine 80 tahun maning Ibu Ada Yunita matine 1 tahun mani. Wong Kendawa matine 2 dina mani. Kira-kira ana pengumuman kaya kowe beli. Lah kasenggan ana pengumuman kaya kowe, langgar masjid kebek ana wong pan mati tok. Palurah dini sembayange kenteng, ke sing gari 2 dina mani ya, kon bro. Lah sampean sih Mas Imromudin, dini kayong santai. Lah wong gari 5 tahun mani ya santai. Laka pengumuman kaya kowe laka. Wong mati ke bisa-bisa rikan dingin nyong keri jauh ya bu atau sebalik ke nyong keri rikan dingin rikan itu jangan curang antel bisa-bisa rikan dingin nyong keri atau sebalik ke nyong keri rikan dingin
Tuan rumah gemuyuh bae. Aduh. Mulane pumpung durung mati, rika keratakan luru duit nak dagangan nandur bawang, penggo sangu urip. Tapi kulo nafsing dah ikutul maut, saben awak-awakan sing duwe ambekan pasti bakal ngaranapi sing arane mati. Ajak lalen luru sangune. Sangu mati, dudu beras, dudu pari. Sangu mati, iman Islam kang manjingat. Wong mati apa gawane wong kene? Lawon putih biasane, katil ijo tumpakane digotong kanca bature. Temuru nening sor kamboja kok capek moni jojogane omakua. Langka bantal, langka kelasa, umae laka lawange, turu dewekan, langka batu. Allahumma, mulane wong urip ke kudune ngaji endangar. Wis tekan waktu nih, ke dermayoran sempaling kangelan. Angger bisa kendongannya berarti kita cerdas-cerdas temen. Ya. Angger orang bisa sih aja monara cerdas, aja moni bodoh, orang sopan kurang cerdas. Wis tekan waktu nih belajar agama nganggo akal sehat. Aja melune baik kudu weruh makna karo tujuane. Paling bener ngaku wis mumpuni emong dikandani sapa durung weru beli gelem meguru urip bakal keliru. Gitar moni galo. Aduh. Ki belajare sama-sama prapat entok, Bu, temenan. Aduh. Berarti Rika kudu ngerti ya. Miki cara ndadekaken bocah sing soleh sing nomor 1 ngai maido hasanah, pitutur sing ngai uswatun hasanah. Contoh sing bagus nomor 2 ngai maido hasanah, pitutur sing sae. Nomor 3 Bu, ngai doa sing bagus. Mung sejarahe orang grinting orang ning kene wong tua akehe nyepatani daripada ndongan ndongane mandi-mandine wong tua nalikane lagi sewot kuwi ndongane mandi rika weruh sejarahe maling kundang Bu dikutuk langsung dadi watu gara-gara orang ngaku sebagai ibune. Coba lamun gemien ibune maling kundang gemien aja muni kamu anak durhaka saya kutuk kau menjadi batu aja ngomong kayak kue. Oh anak durhaka maling kundang tak dongak nang besuk kon dadi lurah, maling kundang dadi lurah. Leres napa mboten? Dadi aja sampe rika nyepatane, Bu. Anak bocah yang kelok nemen badung nemen kon bocah digedhek nak badung nemen, dikongkon ora nurut besuk tak dongak nang bisa munggah kaji, anak wong tua kaya kowe, Bu. Laka, mulane saiki oli-oli yang ngaji, rika kudu ngerti. Lagi sewot aja nyepatane tapi ndonga aja muni tak dungangi parah ya bucah melarat ana maning kon dadi wong-wongan ya bucah plong-plong ana duit ngidul lah duit ngalor didongane dongane si primen rabbi ja'alni muqima sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab. Rika tau ndonga kaya kowe beli jujur aja meneng bae pura-pura budek Rika. Ora tahu Bu, dengane anake rewel-rewel. Laka-lakane ngonong, "Rabbi habli minas salihin." Tau ndonga kaya kowe napa mboten? Aduh, dengan anake angel-angel Rika. Laka-lakane ngonong Bu.
Rika anaknya itu kisim paling mandi anget pisan nang redongane panadus disit mandi nemen ya. Mandi kan pada adus ya bu ya. Rika srok anaknya turu tempos bun-bunane surat ina angzalna al-qadar ning kene dadane surat al-insyirah alam nasroh yakin bocah pikirannya tenang atine bumbungan nurut perintah wong tua. Rika tau ngelakoni kaya kuwi apa ora? Aduh sih bisanya apa dong yang Rika sih? Lakalakannya ngonong wis bukan Rika dong robono robono ora bisa-bisa ya kangelan Rika ngomong-ngonong karo Gusti Allah. Ya Allah Gusti Allah kayak mengerti loh wong Rika dong bahasa Endawa Rika lagi kangelan rekasa ngonong dongane lah dong robono ya ora bisa nyopan dong bahasa Endawa oleh Pak Ustad oleh itu nih Gusti Allah ngerti ya ngerti dongane primen Allahumma beras anak Allahumma duit anak Allahumma jangan semengkreng terasi depe anak Allahumma corona mana minggat maring negara Cina ora apa-apa daripada robana-robana beli bisa sih ora apa-apa Gusti Allah ngerti bu Rika dong akan Gusti ke anak kenyong ya Allah sing cilik bontot sing kempole gepeng kaya jangkrik bocah ireng gering tahunan gigiken kaya kembo apa anak kenyong Gusti tak dongakna muga-muga besok dadi lurah besok dadi bocah sing soleh Gusti nyong melas nemen yakin kaya bocah pelang-pelang gua apa ya anak kenyong kaya ora apa-apa ditongakaken alhamdulillah lillah. Jadi siji ngai uswatun hasanah lorok ngai maido hasanah teluk ngai doa hasanah doa sing bagus sing nomor papat luwih hebat maning ngai rezeki panganan sing halal sebab panganan sing bureng aja maning ka haram sing remeng-remeng sing ora jelas bi bocah atine peteng bu yakin wal-wal kedual buatu bu aspal bu sepatu bu sendal bu kasur bu bantal bu kodok bu kadal luru pangan duntal kabeh akhirnya gue makan bocah-bocah yang brutal gelem mangkat sembahyang pisan kalah balik nyolongnya sandal mulanya pakani barang sing halal paham ya bu ya sing bersih syukur-syukur ya sing halalan thayyibah sing benar-benar bersih Rika dadi apa banyak nyambut gawe bu dagangan buah bu dagangan apa ya bagus nah, tukang becak ya bagus malah turunannya tukang becak itu bagus-bagus turunannya tukang becak kan ngeles sih bu mana ya nah, turunannya tukang becak tapi turunannya tukang buatan langsa bosok abis sih buah aduh sing lu sing luwe aparane jujur maning ya nyambet gawe kerja wong nyetak bata kurang jukut luwe bala kena ya lah kamu nyetak bata tak luwe ya ada mentuk-tuk ngonong ora bisa tak kurangnya ada gerong ya ora bisa wong tukang bata ya ini hari di ngaji kemuju bahaya sih bu aduh mulane oleh-oleh ngaji ke semua orang ngerti jadi ngerti ngaji ngatur jiwa ngaji dandani at wong urip iku kok dingin kek kok pokok Erika genjeringane musik kek kodang ya Rasulullah honong ya hari ini ngasih sairan Erika jawab salang platok raine Erika wah jarane ngaji tapi bareng-bareng ngaji orang nyong dewekan si ngomong ya wong urip iku bakal mati ngomong mati balon-alon yang pedih nemen sih bu balik maning orang kanggo wong urip iku bakal orang gelem ngaji bakal rugi kok mati wong orang ngaji bakal mati kiri ka ilmu sing ngendi dong wong orang ngaji ya bakal rugi wong kena ngelengil menjakin tuh aduh nyong kaku temen-temenan kelurai kudu bertindak temenan ngotak ilang jam dingin jam 11 luwi 13 menit bu durung wis balik maning tapi jawabnya sing bener wong orang ngaji bakal kala-kala batuk maning balik maning wong urip iku bakal mat ora gelem ngaji bakal rugi
ning dunya wong kendawa ora dadi rugi akhirat bakal seng rugi akhirat bakal seng monggo ya Rasulullah alhamdulillah ya Rabbi sapisan maning ya Bu, awas aja salah. Wong urip ning dunya iku mung sementara sing suwe besuk ning alam. Nek ning alam dunya maning tadi ketek platok. Lamun rika mati besuk sangune apa apem benda dunya ora bakal di benda dunya ora bakal sabisan maning musik ya Rasulullah hey. Ya Rasulullah ya Rabbi dadi mulane nopo mangkat pengajian aja niat jalan jalan apa maning niate luru jaburan tapi hakikate pengajian ngurip ngurip syariat pangeran nok nok panyauti ora bisa lo kan nok nok wong gemblang kecawan den nok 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 nyumbang ngaji aja kapok aja watir duit sampean entok Bapak Imronuddin siap kanggo tombo. Lah simpen bayari siapa sih ya? Karena beliau mulane muga-muga wis ngundang rika tamu siji Bu anggere nganakaken pengajian ngundang-undang kaya kiye. Tamu siji enggak warong atus rahmat. Tak ditumpung akeh nemen tumplek-blek ning omahe Bapak Imronuddin Ibu Ada Yunita. Balike nggawa dosane Tuan Hajat, tapi ora digabalik omah diblunterane dalan. Sapane wong njaburi maceti walokana banyu putih senajana macetane kur banyu putih tok maring wong sing ngaji pahalane pada bayar kaya wong munggah kasih siji makane miki jabuarane ben wong gedhong anak wa salak anak wa jeruk anak wa anggur anak wa tembleke langka bersih wa jeruk kolu wa gedang kolu wa tai mendil yang ora kolu alhamdulillah sebabe napa Pak Ustad ke kembali maring haul. Gajah mati meninggalkan gading, macan mati meninggalkan belang, wong mati kue meninggalkan pirang, pirang. Kira-kira anak beli wong mati gak bawa beras Bu. Laka, wong mati gak bawa duit, ya laka. Sugih wong kendawa punten. Senajan narik kas sugih kas tuku mobil anyar, esi plastikan tembekan rong dina butelung dina.
sing duwe mobil mati, mobilnya dipendem monggo jalan-jalan kuburan. Ana beli, kesing sugi kudu ngerti. Rika kas tuku TV LCD 35 in, barang telung dina mati, TV-ne dipendem go panti nonton sinetron. Pengen diplatoki malaikat. Ditinggal kabeh, omah magrong-magrong ditinggal. Ngomong ditinggal mati be maneman ya. Balik maning sing kompak, omah magrong-magrong ditinggal. Berlang kalung ya ditinggal. Ayo lah cengkok-cengkok kacen sih, Bu. Ditinggal mati, ditinggal mati. Ditinggal mate. Ora bisa nembang nemen. Ya sing dene kemuyu bae iki kan. Ditinggal mate. Aduh ditinggal mate. Ditinggal mate. Kayong ora ikhlas. Ki orjen kondingin kodang terakhiran bae. Ki lagi ngetes suarane iki balik maning. Omah magrong magrong ya ditinggal. Gelang kalung ya ditinggal. Mati lanang ireng gering plonga plonga pisan ditinggal mati uleg uleg ya ditinggal mati sawah bau baunan ora tau pajek ngisin ngisin alurae ditinggal mati daster apek pating cerandel kolahan pangane curut ora kanggo ditinggal motor anyar durung pajek ya ditinggal mati utang bodol pelolat pelorot baik ditinggal mati. Ini dejak ngaji kayak orang kan. Aduh kira-kiranya ngomongnya bener apa mboten Bu? Lah kok wong mati gak bak utang, wong mati gak buruh gak bak duit gak bak lah kok ditinggal kabeh sing digawa orang analia yaitu amal lambung. Ambeng ta sing nduduk kuburan. Sing digawa amal mulane sugi sawah sugi. Besok kemati tunggangane kadhe. Harta benda ora ngintil sing ngintil amal sedoyo. Dikentongi diadani urut tegak pasar gaplek niku wong bakal silakan. Dikentongi diadani urut tegak dasare wong kupinge budek. Aduh suara adzan melong-melong hayya ala sholah pising usul malaikat Jibril. Enda sing turu tangi anadan, sing kerja liren anadan mangkat sembah. Aja mau dikongen mat sembayang, pak ustad nyongaripan sembayang lagi sibuk. Ajakan dari kawong waras wong edan be sibuk bu. Dari kawur wong edan saking sibuk ke kretos kresek kresek sampah sampah digawa gawa digendong gendong. Ngalor gawa bungkusan ngidul gawa bungkusan. Sibuk nemen wong edan super sibuk. Saking sibuk kau orang sempat adus rong tahun. Aduh ya Allah. Pak Ustaz nyong pan sembahyang be tanggung aja ngomong tanggung. Bukan be syukri lagi cekik-cekik sakaratul maut. Malaikat ngomong tanggung wong kendawa. Rikapan be. Aduh ya Allah, mulane dundang mangkat dundang mang. Kowe adzan kadang-kadang didawak-dawakna bela kamu mangkat jamaah. Anget pisan anggere adzane cekak umpamane ngonong hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Tutup kelakas sing mang. Wong ana cerita Bu, punten kita cerita, kudu muni ning Quran, kudu hati, cerita kenyataan. Ceritane ana muadzin, wayahe lu barbat. Nah, arlu barbat kan muni ning sembayang ora ngusum ya. Adzan mangkat dhewek, komat dhewek, puji-pujian dhewek, dimami dhewek. Dinane maning kaya kowe, dinane maning kaya kowe, kala keder, adane jam 9 awan. Barang adane jam 9 awan, Bu. Wong sadhe sama tuku abdi gembruduk. Padha marani langgar. Kon wis edan ya wis kentir. Nek jam 9 adzan, sing ngomongnya luwih gampang maning sing kentir ya rika. Dundang duhur ora mangkat, subuh ora mangkat, dongke jam 9 padha mangkat men padha apa?
pada kutangan pokoknya kan budak lambian asing pinjungan dadake pada melengkeruh. Emang kenyataan bu mulai yang kayaknya karena wong ngadan gelik-gelik tulis subuh duhur lah kasih makat nacakan adanya jambu luawan sing melong mesti kok diparani. Aduh sallallahu ala Nabi Muhammad. Lah moga-moga ceramah nyong karo dermayonan karo wangsalan ana manfaate ya bu. Tidak ada istilah nyong pan pamer nopo pan mopo. Nyong pernah ngaji lempengan bu, pernah yakin buka kitab nyatane wong pada ngantuk kaya gue ngono. Istilah pada ngantuk malah kadang pada kloyong balik beli poya. Tadi nyong ngajine tak dermayonan tak dangep ya ana humur-humur sadidik tapi tidak melenceng dari tema tersebut. Moga-moga ya nyong ana manfaate rika gedung ya ana manfaate nyatane bisa nyong manfaat sing jaluk tembangan nyong kaya sing meli duit sih ya berarti nyong sing mah. Aduh sallu ala Nabi Muhammad. Ibu bapak ingkang tansah kula mulyakaken intine rika persiapkan amal besok pungpung durung mati ya bu. Amal ibadah sholat, zakat, ibadah puasa, amal-amal sing kados niku pringtali tugel pucuke ora lindunyane bukan besok ketemu ning ahe. Senajana glagate lemah teles lemah ketiga ati grentes kayake modal wis langka gara-gara di lockdown ana virus corona. Dagangan ya nyatane blek utak sontong. Dagangane pragat duwite. Sawah ya sawah mbapuk, sawe ambau utange tambah numpuk. Nyambut gawe pabuk-pabuk lah kahasile. Pribasane ana bola-bola putih penganten anyar jaluke tapi dilawani nyambut gawe panas perih maksa bae nyatane ora sugi. Sugi. Akhire Gunung Slamet nggo pacaran ndas mumet mikire dagangan regane bawang anjlok-anjlokan ora karuan. Rika semendeng arepe lawang akhirnya kemis manis cuma kliwon tanggal bulan 14 sore nangis ngadepi pawon sokalepan liwat keder laka berase. Aduh ibu ada Yunita jane dikasih jawab. Enggak tak eleng jamane, Bu. Ki kleresan jame nyong ora tak gawa, ya. Niki dadi nyong ora muni medet-medet HP bae. Ih, jam tengah 12, Mas. Wis ora krasa. Jebule wis bengi. Barang ilang jam. Enggal jam siji suarane nyampan kopranti awan bengi gaweane ngaji penganten anyare berarti kerasa gemen ya bu. Aduh orang rika orang nyong bu nyong lagi tadi pengantin anyar waduh nih nyong ngisim betak denteni si bisa aneh pak ustad pan tunggu maning. Aduh kadang-kadang lagi pengantin anyar ya Allah ngalem-ngaleme wajahmu tak berjerawat bagaikan langit tak berbintang saiki njaluk duit gue belanja monene moyoki kaya barongan. Aduh ya Allah sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli. Mulane senajan Bu Rika mboten gadah napa-napa, pribasane wong melarat lah, tapi aja tinggal sembahyang. Bukan ana wong moyoki. Ya kadang-kadang ana wong puji-pujian budi bahas ning wong sugih. Rika gagian jawab kudu cerdas. Ana puji-pujian. Sholli wa sallim da iman ala mada sing bunyine ngono. Eman-eman teman wong sugih ora sembahyang. Nabi Sulaiman sugi ya gelem sem sing sugi tersinggung lah jare sapa ngomong maning bareng kowe balik kok eman-eman temen
wong sembahyang ora sugi sugi. Ana wong sembahyange terus gadhe sawah ora kuat nebu. Sing melarat mengkerut melah itu. Kiri kaca cilik ati. Anggrana wong sugi ngomong kayo kemari Rika. Rika dijawab ngomong jawab pripun Pak Ustad ngomong. Deling-eling jawab ngomong. Ader wong sembahyang panduru duit. Ader wong sembahyang panduru sugi. Sembahyang kowe luru amal kanggo besuk sangune mat. Rika sugi ning dunya ora tau sembahyang oke bahagia tapi besuk ning kuburan mencret masa wurung. Leres napa mboten? Lah kuburan sangune amal soleh kudu sangune beras sangune duit. Wae bumulane Rika persiapkan amal kanggo besuk ngodang mati. Terus dadi wong wadon punter Rika pengen rejekine lancar, Bu. Kowe dadi wong sing sering gawe bong-bong karo sing lanang. Aja njogong kaya kiye Pak, pikirane nyoleh putek Pak. Rika kudu ngerti. Si bisa ngerti. Rika dul dedek adul pokatul. Adul serabi geseng pinggire, pegel mendek pegel centul, duwe lanang lah kepikire saben dina nganggur belah ka duite. Sungkan ladenane. Lah kon ora syukur sih lagi jaman anak corona. Kaya kiye kemis mani aparane apa? Ala kale keter. Kemuyu bae tadi nek. Aduh. Kayak kaya anak aparane ya ibu-ibu resulah kaya kue kadang-kadang ngomong kaya Pak Rika ndana pikir nyong ngomong karo Rika ya mesti kaya ngajaknya tukaran si Rika panapa nyong panya kelemik nembangnya tarlingan jebul-jebulnya karo nyinggung singlan nembangnya ngomong wis aja ngarepaken senajana sampe ne masih daman bonggan salah siapa kula wong wadon ora tau diwai belanja. Lanange ngomong lagi anak corona sing sabar iki kan jogelek maning preben tanggung jawab e aban bengi sampeyane mlongo bae akhire nyong lak ka duite meneh gagian jaluk jatah belanja. Aduh wong lanang keder ngadeg mrogosak lak ka duite mrogosak mendi lak kala keder nembang maning nembange karo nyinggung ya dana ngoko celana danane lang wong wadon sewet nembang maning pindang urang. Pribasane pindang urang maju kepalang mundur wirang sangkine Pak Nyong wis kawin. Papane ngamuk tulipan pegatan. Wong utange sadalan-dalan ora syukur karo pengere. Wong wadon domong ibu nangis nembang mani. Nembange pengin jerit sajarone banyu. Wis dadi kendang iki lagi nggo conto. Lanangnya ngomong los, anda jana nasim krung. Kadang-kadang bu, nembangannya ngerti bahasa wangsalan, bahasa singgung-singgungan. Anak wong lanang, lagi di lockdown, turu awan, ditumbangi. Kulang kuling, tibang longan. Lanangnya ya Allah bu, anak wong nganggur turu awan, disempatani gulang guling tibang longan. Aduh, sallallahu ala Nabi Muhammad. Kayane pun ya Bu wis jam 12 nyong berarti wis jam setengah. Pangapurane kurang-kurang rika gampang ngundang dhewek. Aduh sadelat-sadelat nyong wis beli karuan nemen iki rika. Endah supaya nopo ingkang dipun cita-citakaken Mas Imroniddin kali Ibu Ada Yunita wau anak soleh sampun dipun kula terangaken muga-muga anak manfaate ya Bu. Sing terakhir niki donga badhe donga sinten Pak? Langsung, nggih langsung. Berarti dongane wangsalan ya, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Doa wangsalan. Bubur sumsum. Isine guyu. Wong pantongak gemuyu enak-enak. Nyong kakune men yakin ngrika. Rika ndonga karo nangis, pe gurung tentu dikabul. Apa maning donga karo gemuyu ke malaikat sing panyatet temenan apa ora wong Kendawan donga. Lah wong dongane bubur sumsum. Lah ki donga wangsalan bubur sumsum bubur ayam mereka menembah.
Arane pitung wong saleh. Wong pati dongakna kegembuyune kaya orang andel ora. Aduh, wong rikan donga bahasa Arab, bu bahasa Mandarin ora papa conton donga rika pake bahasa Mandarin. Bismillahirrahmanirrahim. Cau Allah demen sik kai-kai mahateng. Oli. Kuwi bahasa Mandarin artinya siapa tuh? Jembo. Tetang kok pantes-pantes tah. Aduh. Rikan donga bahasa Inggris ora papa ngono. Alhamdulillahirabbil alamin. In the name of Allah the beneficent the merciful. The prophet kita kat Allah Allah in upper heaven. Lengkeh mut kine kot wong. Galeng akeh semut gendine nyokoti wong. Kita tungane wong tani manganin galeng. Aduh, malah ngomong amin anak gedeng. Aduh, pumpung esurip donga, anak harapan diterima, angger wis mati. Kayak lagu terakhir ya, Bu. Dadi angger kula ngomong wong kendawa rikan jawab dalem. Daleme sing alon aja dalem masuk-masuk. Lah kok terakhirane nanuna anuneng. Rika tarik napas, tahan tenggorokan, jawab sing kompak, jawabe ngonong. Tobat. Okay. Muga-muga tobat cangkeme, tobat atine, tobat perbuatane. Siap ya, Bu? Ya, insyaallah sing rongokna dermayonane nyong piye, turune merem kabeh. Oke, musik ora usah ya kenapa wis. Anda ibu-ibu krungu jawab tobatnya kaya ngapa? Isun si arep tulung-tulung ning sapa? Sebab ora kuat cicane ning alam kuburku wong kendawa. Bagus. Kaya-kaya penyong penurip maning tolipan gatekaken anak soleh endah kenang go nulungi enyong. Nanuna anunang. Kok ngomong tobat telat-telat yang ledak malah. Aduh wis terakhir dong abang saran gemulung mang panak raine rika wae. Aja gemulung dong karo nangis. Bismillahirrahmanirrahim. Mone. Kurang kompak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Doa wangsalan. Doa wangsalan. Jawa Barat. Jawa Barat. Jawa Tengah. Jawa Tengah. Senajan nyong melarat, tapi tetap ibadah. Tapi tetap ibadah. Jawa Barat. Jawa Barat. Jawa Timur. Senajan nyong melarat, tapi tetap bersyukur. Bubur sum-sum campur dudu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafina karimina tuharina wa maulana Muhammad salim wa radiyallahu ta'ala kuli sahabati ala rasulillahi ajma'in. Amina ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamda syakirin hamdan na'imin. Hamda yuafi na'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi sultanik. Rabbana innana sami'na munadiyan lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana gfir lana dhunubana wa kafir anna sayyatina wa tawafana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'atana ala rusulika wa la tuhtina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana wasita kulla shay'in wa ilman faghfir lilladheena taba'u wa taba'u sabilaka wa qihim adzabal jahim. Allahumma ij'al auladana annana Muhammad Ibran nur lintang min ahli ilmi wa ahli khair wa ahli al-Qur'an wa ahli shadaqah wa ahli birrul walidain bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahman. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.